ila hadratin Nabil Mustafa Rasulullah Sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa alihi wa azwajihi wa auladihi wa dhurriyyatihi wa baiti ikram jamil anbiya wal mursalin sahabati tabi'in anbiya wa syafaa'atin jamil malaikatul mukarram ila jami'i asatidatina masyayikhina wa walidina wa walidikum ammatina wa muslimin khususan ila sahibil risalah ingkal walad al-imam al-Ghazali Tusi rahimahullah wa talamidihim syuhudhim syamidulin nafa'ana Allahu bi'ulumihim wa maddana bi asrarihim wa ada'alina bi barakatihim fitarain surah asraril Fatiha. A'udhu billahi minasyaitanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma sallimna wal muslimin wa afina wal muslimin wa'fu 'anna wa 'anil muslimin wa qina wa iyyahum syarra masaibid dunya waddin. Allahumma rizqna fahman nabiyyin wa hifdzal mursalin wa ilhamal malaikatil muqarrabin bi rahmatika ya arhamar rahimin. Bismillah walhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa alihi washabbihi wa man walah wa la haula wa la quwwata illa billah. Anak-anakku sekalian yang ada di rumah yang dirahmati Allah, sore ini mari kita bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala. Kita diberi kesehatan, diberi iman Islam sehingga kita bisa berpuasa hingga hari ini tanggal 26 Ramadan. Insyaallah masih 3 atau 4 hari puasa Ramadan. Mudah-mudahan Allah senantiasa memberikan kita hidayah, kenikmatan, sehat walafiat, kekuatan iman Islam sehingga bisa menyelesaikan kewajiban puasa Ramadan ini 1 bulan penuh, diridhoi dan diterima semua ibadah kita oleh Allah. Amin ya rabbal alamin. Jangan lupa untuk selalu menjaga diri, menjaga kesehatan, mengikuti aturan ya, supaya kita tercegah dari wabah penyakit yang sekarang masih berlangsung ya. Kita berdoa sebanyak-banyak kepada Allah, moga-moga wabah ini segera diangkat dan dihilangkan oleh Allah. Kita bisa kembali menjalankan kehidupan kita secara normal seperti dulu dan lebih baik. Amin. Anak sekalian, mari kita lanjutkan mengaji kita Risalah Ayyuhal Walad. Pada kesempatan yang lalu sudah sampai halaman 1920 ya, 20. Sebelumnya saya memberi sedikit mukadimah supaya nyambung dengan apa yang sudah kita baca kemarin. Imam Ghazali dawuh bahwasanya supaya kita ini supaya ilmu yang kita miliki yang diberikan oleh Allah ini bisa menjadi nikmat yang disyukuri sampai hari kiamat nanti, menjadi ilmu yang akan menemani dan menghibur kita di alam kubur sampai di hari kiamat besok, menjadi memberi syafaat, menolong kita. Bukan sebaliknya menjadi ilmu yang akan mencelakakan, ilmu yang hanya akan
menjadi musuh kita nanti di hari kiamat sebagaimana yang diterangkan oleh muallif. Kita harus memperhatikan 8 hal, 8 perkara yang 4 harus kita amalkan, kita lakukan, dan yang 4 lainnya harus kita tinggalkan. Yang pertama adalah yang harus kita tinggal, yaitu kita oleh Imam Ghazali, oleh mu'alif, diingatkan untuk menjauhi atau menghindari perdebatan dengan orang lain, karena perdebatan ini meskipun ada manfaatnya tapi juga mengandung afat yang banyak, mengandung bahaya yang banyak. Kecuali kalau perdebatan itu tujuannya untuk mencari kebenaran, untuk tidak menang-menangan ya. Dan itu pun syaratnya ada 2. Pertama adalah kita siap menerima kebenaran itu diungkap, walaupun bukan dari diri kita, walaupun dari mulut lawan debat kita. Tetapi kalau itu emas harus kita terima, karena itu kebenaran harus kita akui dan kita lapang dada menerima. Yang kedua, disyaratkan oleh Imam Ghazali, boleh kita berdebat untuk mengungkapkan kebenaran, tetapi harus tahu tempat. Jangan di tempat yang ramai. Usahakan hanya berdua dengan lawan debat kita, sehingga tidak akan menimbulkan perasaan malu dan sebagainya buat siapa yang argumennya dikalahkan. Karena memang tujuan kita tidak menang-menangan, tapi mengungkapkan kebenaran. Kemudian yang kedua yang harus ditinggalkan adalah ada lagi 4 hal yang menunjukkan penyakit kebodohan. Penyakit kebodohan yang pertama, tidak bisa diobati. Yang lain masih bisa diobati. Yang tidak bisa diobati adalah kita menyampaikan ilmu atau memberi jawaban untuk pertanyaan kepada orang yang bertanya kepada kita, tapi pertanyaannya itu sifatnya untuk menjatuhkan kita. Sebab orang yang bertanya ini orang yang hasud dan orang yang benci kepada kita. Dia bertanya bukan untuk mengungkapkan kebenaran atau mencari jawaban, tapi inginnya kita itu tidak bisa menjawab sehingga kita bisa dipermalukan, karena memang dia hasud dan dia benci kepada kita. Yang seperti ini menurut Imam Ghazali tidak perlu dijawab. Kita jawab bagaimanapun tidak akan ada gunanya, karena memang dia tidak butuh jawaban itu, dia hanya butuh menjatuhkan kita. Yang kedua, orang yang kena penyakit karena kebodohan tidak bisa diobati, kata Imam Ghazali. Orang yang seperti ini adalah orang yang mencari ilmu dengan waktu yang singkat. Dia suka mencari jalan pintas untuk belajar, baik ilmu agama maupun ilmu yang lain. Dia ingin mencari jalan yang pintas.
sekarang orang suka langsung buka Google dan sebagainya ini tanpa proses belajar yang lama ya, seperti teman-teman kita yang di pondok pesantren sampai puluhan tahun kadang ya, dengan telaten sabar dilakoni belajar yang sekian waktu nah, tapi ini tidak, dia hanya ingin waktu yang cepat ya, tentu saja waktu yang singkat ini akan menyebabkan ilmu yang dia dapat itu ilmu yang mentah, tidak matang. Nah, akhirnya dia tetap bodoh. Kemudian dia dengan modal ilmu seadanya itu dia berdebat, dia bertanya kepada orang yang alim dengan tujuan untuk menguji apakah alim itu bisa menjawab apa yang dia tanyakan. Buru-buru sebelumnya dia sudah berasumsi ya, dikira alim yang dia tanya itu paling ya, ilmunya atau yang dia ketahui sama dengan yang dia pelajari. Nah, padahal orang yang alim itu adalah orang yang dulu belajarnya dalam waktu yang lama sehingga ilmunya matang. Tapi dalam asumsi dia paling sama dengan dia. Jadi belum dia sudah menyangka paling tidak bisa menjawab pertanyaannya. Nah, orang yang seperti ini juga bodoh. Kemudian yang ketiga yang kita baca sekarang. Bismillahirrahmanirrahim. Oh belum ya. Yang ketiga adalah orang yang bertanya untuk mencari jawaban, untuk belajar, untuk memahami apa yang menjadi kesulitannya, menemukan jawabannya. Yang seperti ini ya menurut Imam Ghazali bisa dilayani ya, dijawab pertanyaannya. Dia sebenarnya baik karena ya, bertanya ingin tahu, hanya terhalang oleh keterbatasan otaknya. Di otaknya kurang kuat, hafalannya lemah atau pemahamannya masih dangkal. Jadi dia mau belajar tanya. Ini pun kalau diminta untuk dilayani, dijawab, tentu juga butuh kesabaran, tapi masih baik dijawab. Tetapi kita tidak perlu menghabiskan waktu untuk menjawab pertanyaannya karena memang dia lambat untuk paham. Kemudian yang keempat, penyakit yang bisa diobati, yaitu orang yang nggak punya ilmu tapi dia mau belajar, bertanya, dan dia cerdas. Dan dia di samping cerdas tulus, artinya bertanyanya bukan karena kepentingan kepentingan nafsunya, nggak ada hasud, nggak ada kebencian, nggak ada hubbud dunya. Dia bertanya hanya untuk mencari kebenaran, dan dia yakunu talibat thoriqil mustaqim, berada di atas jalan yang lurus. Ini bisa dijawab, diobati, bahkan wajib dijawab, kata Imam Ghazali. Nah, kemudian yang kedua dari yang pertama, tidak boleh atau menghindari perdebatan yang tidak perlu. Yang kedua, supaya kita menghindari suka tutur-tutur ya, suka menasihati orang ya, karena itu pun ada bahayanya, kecuali kalau kita sendiri sudah mengerjakan, sudah mengamalkan. Nah, nuturi orang itu tidak masalah, kita sendiri sudah mengerjakan. Lantas bagaimana kalau misalnya orang ini adalah orang yang memang pekerjaannya tutur-tutur, para mubaligh, para dai, diuji oleh Allah menjadi mubaligh, menjadi
dai. Bagaimana dia harus tutur-tutur. Nah, menurut Imam Ghazali, kalau memang sudah terpaksa seperti ini, ya, dia dipaksa oleh keadaan karena mubalagh, karena dai, karena harus memberi nasihat. Syaratnya yang pertama adalah nasihat itu tidak dibuat-buat, tidak perlu kalimatnya muluk-muluk, mengandung pantun, mengandung syair, tidak perlu. Tapi isinya adalah mengingatkan kepada Allah, mengingatkan kepada akhirat, mengingatkan kepada pendeknya kesempatan kita hidup di dunia dan kita butuh bekal yang banyak di akhirat, mengingatkan tentang siksa Allah nanti di hari kiamat, bahkan mulai dari siksa kubur, mulai dari pertanyaan malaikat munkar nakir, dan bagaimana nanti di akhirat ketika kita menyeberang Shiratal Mustaqim, kita selamat masuk sampai masuk surga, ataukah sebaliknya kita tersungkur masuk neraka. Seperti ini harus diingat, sehingga ketika memberi nasihat dia seperti menasihati dirinya sendiri. Nah, sekarang al-khoslatu tsaniyah, al-khoslatul ulanya, tidak boleh kalau menasihati itu dengan kalimat yang dibuat-buat, kalimat yang puitis dan sebagainya, nggak perlu. Nah sekarang, atau dicontohkan kemarin misalnya, ya bagaimana kita nggak perlu bertele-tele, membuat kalimat yang bahasa Arabnya itu itnab, jadi panjang, padahal sebenarnya nggak perlu panjang-panjang, sudah cukup. Sebagaimana kita mengingatkan ada orang yang rumahnya kebakaran, sementara dia dan keluarga masih di dalam, mungkin tertidur, tidak tahu. Nah, kita teriak dari luar, api, kebakaran, sudah gitu aja. Jangan dengan bahasa puitis, wahai orang yang ada di dalam rumah, dan seterusnya, keluarlah engkau, api semakin membesar, dan keburu mati dia terbakar. Nah ini jadi singkat saja. Cara yang kedua, wal khoslatu tsaniyatu, wal musannifu wasyarifu rahimahullah ta'ala. Wal khoslatu tsaniyatu utawi pekerti kang kaping pindho, Allah takuna iku arep yen ora ana apa himmatuka sejoira fi wa'dika ing dalem pitutur sira, ayyan aral khalqu iku arep yen to bengok sapa al khalqu para menungso, al khalqu sapa menungso, fi majlisika ing dalem majlis ira, au yudhiru utawa supaya nglahirake sapa al khalqu al wajda ing al-wajda ing nemu, wa yashuku lan nyuwek sapa al-khalqu athiyaba ing pakaian, ing dodote, ing pakaian, liyukola supaya diucapake nikmal majlisu hadza, nikmal majlis utawi sak bagus-baguse majlis, hadza nikmal majlisu utawi bagus-bagus majlis, hadza iku ikilah majlis. Ketika engkau memberi nasihat, hendaknya tujuanmu adalah ya menasihati, menginginkan kebaikan orang yang dinasihati. Jangan tujuannya supaya kamu dikagumi oleh orang-orang banyak, sehingga mereka saking takjubnya, saking kagumnya kepada pidatomu, mereka kemudian sama bersuara keras, kemudian menunjukkan
mereka itu mendapatkan apa yang mereka cari dari pidatomu, lalu saking seriusnya, saking berlebihan ya, menyobek-nyobek pakaian, saking hanyutnya sampai menyobek-nyobek atau nangis-nangis untuk nyobek pakaiannya sambil mengatakan inilah majelis yang terbaik untuk mengagumi kamu ketika berpidato. Jangan seperti itu, jangan mencari mencari tujuannya untuk mencari supaya dikagumi orang. Semua orang mengidolakan kamu, seperti itu. Di anna kullahu krana stune kullahu sekabe all iku mailun condong lid dunia maring donya. Karena semua itu dunia. Kalau masih bersifat mencari pengaruh, mencari pujian, itu masih dunia semua. Padahal tujuan kita itu lillah, karena Allah dan untuk akhirat. Bahwa lan utawi hadza utawi wahwalan utawi kullu yatawallatu iku timbul apa kulluhu minal ghaflati saking laline ati. Jadi kalau masih tujuannya hanya mencari kekaguman orang untuk supaya dihormati ya, diikuti oleh disambut ya, oleh banyak orang. Wah, di balik kondang itu kan baru turun dari jalan sudah rebutan orang salaman, itu cucuk tangannya, cium tangannya. Seperti itu yang untuk mencari-cari itu dunia, itu belum akhirat, itu masih hubud dunia. Dan itu timbulnya dari hati yang lalai, kata Ghazali. Balian bali balik sayukja yakuna apa arep yen ana azmuka apa sejaira wa himmatuka lan tegese sejaira antadwa iku arep yen ngajak sapa sira annasa ing menungso minat dunia saking donya ilal akhirati maring akhirat, minat dunia saking inone donya ilal maring mulyane akhirat. Jadi niat yang benar Imam Ghazali ketika kita memberi nasihat pidato ya, kepada orang itu adalah niatnya dakwatun nas minat dunya ilal akhirah, mengajak orang-orang manusia dari dunia ke akhirat, maksudnya dari senang dunia menjadi senang akhirat, hubud dunia jadi hubul akhirah, hubul ibadah. Wa minal maksiati lan saking maksiat ila taati maring taat. Asalnya senang maksiat, setelah mendapat pencerahan nasihatmu berharap sadar dan dia kemudian menjadi orang yang taat ibadahnya kepada Allah. Wa minal hirsi lan saking rakus dunya ila zudi nuju maring zuhud maring gething dunya. Asalnya seneng dunia ya, cinta dunia menjadi benci dunia. Jadi memang dunia ini tidak pantas dicintai. Kalau dimiliki boleh, dan kita tidak perlu bilang benci begitu, tidak usah diucapkan, tapi ya, yang penting prakteknya ya, kita tidak cinta dunia. Boleh kamu punya mobil 10, 20, angger nek mobil anyar tuku apa-apa, tapi kalau bukan didasari rasa senang, rasa cinta, punya mobil untuk membantu supaya kita bisa melaksanakan tugas wajibannya ya.
untuk memudahkan urusan ibadahnya, boleh. Atau untuk bekerja, karena bekerja itu perintah Allah, untuk mengimoni anak istri. Wa minal bukhli lan saking medit ila sakhoi maring luman. Jadi gitu. Jadi asale bakhil mbok nasihati iso malah luman, malah murah hati lah, itu tak apa-apa. Tujuannya untuk merubah karakter orang yang dari yang jelek menjadi baik. Wa minas syaki lan saking mamang ilal yakin maring yakin. Asale ragu-ragu wae jadi mantep hatinya. Wa minal ghaflati lan saking laline ati ilal yaqdati maring yaqdah iku atine urip, atine utawa yaqdah dimane sadar ya. Minal ghaflati saking lali ilal yaqdati maring sadar. Lali ning kene iku maksude atine lali, ati ora kok pikirane sing lali, atine lali ning pangerannya, lali ibadah, lali kewajiban. Ya itu menjadi sadar. Wa minal ghururi lan saking kebujuk ila takwa maring takwa. Atine asale tertipu, terbuai oleh kehidupan dunia sehingga melupakan Allah, menjadi hati yang takwa, hatinya penuh dengan rasa takut kepada Allah. Ini butuh dinasihati karena memang lupa itu sifatnya manusia. Wa tuhabbiba lan arab yanto bisa lan arep yen to nyenang, bisa nyenengake sapa sira ilahi maring al khalqu wong akeh menungso al akhirata ing akhirat. Wa tubaghidu lan bisa enggak dadekake gedeng ilahi maring al khalqu adunya ing dunya. Jadi sing asale hubud dunya malah isa hubul akhirah. Wa tu'allimuhum lan mulangi ing al khalqu wong akeh ilmu ibadati ing ilmune ibadah wa zuhdi lan zuhud. Jadi di samping menasihati juga mengajarkan tentang ilmu ibadah biar dia di dalam praktek beribadahnya benar, tidak salah. Itu juga perlu diajari, dinasihati. Selagi dia punya iman, insya Allah kita yakin dia akan menerima dan bisa merubah. Wadzakir fa inna dzikra tanfa'ul mu'minin. Nasihat itu selalu bisa memberi manfaat kepada orang yang iman. Wa minasy-syakki lan wa tu'allimuhum ilmal ibad wa zuhdi wala tughirrahum lan ojo bujuk sapa sirahum ing al khalqu bi karamillahi kelawan lumane Allah taala azza wa jalla. Ta'ala alih maha luhur Allah, azza alih maha suci sapa Allah, wa jalla maha agung sapa Allah, wa rahmati lan rahmati Allah walasi Allah. Kita jangan sampai menipu orang sehingga salah memahami arti kemurahan dan kasih sayang Allah. Nah, ini penting nih. Jangan salah paham. Ya, misalnya sedikit-sedikit nggak apa-apa. Allah itu maha pemurah, Allah itu maha pengasih, penyayang. Ada orang ya maksiat sedikit tidak apa-apa. Kamu maksiat, dosamu banyak, masih banyak ampunan Allah. So tobat toh, gak apa-apa. Nah, kita jangan sampai ditipu oleh bahasa seperti ini.
Karena ada orang itu yang anggapnya gitu. Kita sering mendengar orang belum mau sholat, dia diingatkan jawabnya, so nek wis tuwek aku ape sholat, nek wis tuwek aku tak sholat, so nek wis aku wis apik aku tak kudungan. Ada orang anak perempuan itu ada yang nggak mau kudungan, diingatkan aku sik rusak sik elek kok kudungan, so nek aku wis apik tak kudungan. Seperti ini juga tak boleh. Di kudungan itu bukan kok menunggu nek wis apik. Kudungan itu kan perintah. Wong elek kudu kudungan, apa meneh. Wong apik kudu kudungan, apa meneh wong elek mak ngono. Li annal ghaliba krastune kang kaprah, kang lumrah fi tibaim dalam watake al-khalq, watake menungso. Az-zaigu an manhaji syariah, zaigu mengo, iku nyeleweng. Az-zaigu nyeleweng an manhaji syariah saking dalane syariat, dalane agama. Karena kecenderungan umumnya orang itu melanggar agama, melanggar syariat. Ya jenenge digodha mbek setan. Jadi menungso kan selalu diganggu, dibisik-bisiki, digoda, dipengaruhi oleh nafsu dan setan. Jadi mau kok breset ya itulah lumrah. Tapi aja terus digawe biasa. Wasa'yu lan usaha fi main dalam barang layar dokan ora ridho Allah subhanahu wa ta'ala bi kelawan lakoni apa sing gak diridho Gusti Allah. Iku umume wong. Yes, gampang-gampangan nek ditakoki wong, akeh ndi wong apik mbek wong elek. Nek pertanyaan akeh ndi wong apik mbek wong elek, bisa piye? Kayak iso jawab ya wis ngene. Akeh ndi saiki iki wong sing poso mbek gak sing poso. Mbok sing gak poso akeh ndi? Akeh poso kerom yo temen poso, kerja kowe metu. Berjo nang ngene. Yo sing gak poso ya akeh dibae. Mbah akeh sing ndi? Bisa kita sekup tak cilik meneh. Nek ning pondok, sak pondok iku akeh endi sing disiplin gak disiplin. Sing mbok anggap bocah iki akhlake apik, nurut, taat ambek sing gak akeh ndi. Wis ngono ae. Survei sak pondok ngono ae. Sak sekolah. Survei nek kangelan akeh ndi sing prestasine apik mbek sing gak. Nah, wis ngono ae. Dadi akeh sing ya. Ben ning rokok nek disurvei ya ngono akeh sing mlebu rokok mbek sing mlebu swarga. Jawabane akeh mlebu rokok. Nah, makanya karena ini lumrah orang begitu, ya jangan sampai dijadikan alasan. Wal isti'tsarulan apa? Saya tak golek nih. Tak buka komus ya jong saya. Ini isti'tsar alif sin apa ta ain sa alif ro isti'tsar masdar istif'al. Sing dibuka apa sih hurufe? Ayo. Atharo ya. Ain sa ro. Latihan buka kamus ya. Atharo. Isti'tsar. Ya, aroki maknane kepleset. Wal isti'tsaru lan kepleset.
bil akhlaki kelawan pira-pira pekerti arrodiyati an Allah. Dadi umume wong iki ya sing akeh akhlake elek, kepleset istilahnya ya. Dadi wong akhlake elek kepleset. Kaya ning dalan ngono dalane apa? Dalane lunyu, wis roh nek dalane lunyu. Kok kepleset wis sing salah dalane to wonge. Ojo nyalano dalan. Ya wis dalan lunyu kok terusno. Mestine nek dalan lunyu ya wis kepeksa liwat kono ya kudu hati-hati. Atine hati-hati sama kepleset. Akeh wong iku urip ning donya kepleset mergo donya iki lho lunyu tur nek mlaku liwat ora hati-hati. Mapake sapa sira fi qulubihim dalam bira-bira atine khalqu aruba ing wedi. Nasihatmu di situ itu untuk memasukkan rasa takut di hati mereka. Wong sing apa akhlake isih perlu didandani iku. Menanamkan rasa takut dalam hati mereka. Wa rawihum lan medek-medekna sapa sira hum ing khalqu wa hadirhum lan ngelingno sapa sira hum ing al khalqu amma sing barang ya takbiluna kang bakal ngadepi sapa al khalqu minal mahawifi saking pira-pira perkara kang medeni. Nasihat ditutur iku isine medekno ngelingno marang apa sing bakal terjadi menimpa diri kita besok. Mulai dari kita hidup ini sudah banyak hal yang kalau kita pikir menakutkan. Belum nanti kalau kita sakratul maut di alam kubur sampai akhirat besok banyak hal menakutkan. Ini harus dianggap apa ini jalan yang licin, jalan lunyu nih. Hati-hati, awas ngarep ku dalane lunyu. Ya, jadi kita dalam menasihati tujuannya itu. Wala ala sifati batini lan menawa pira-pira sifat batine al khalqu tataghayar iku dadi berubah. Iku bakal dadi berubah apa sifatu batinihim. Wa muamalata dhairim lan menawa penggawean dhahire al khalqu tatabaddalu iku iso dadi ganti. Iso dadi ganti asale elek dan dadi ganti apik. Bareng nampa nasihat teko awakmu malah dadi apik. Amin. Itu yo ditungani bareng ora dituturi tok mbek ditungano. Kok hakikate sing dadekno apik utawa sing ngrubah dadi apik iku ora omonganmu tapi Allah. Dia perlu donga muga-muga nasihat kula saged ditampi, dipahami, ditampi lan jenengan paringi saged dados sae. Itu harus diiringkan setelah nasihat. Aja kok urung-urung entenono bar tak tuturi lah dadi apik iku. Enggak boleh. Sing dadi apik iku Allah, sing menehi hidayah iku Allah. Eling ceritane nalika Kanjeng Nabi ditinggal sedo karo pamane Abu Bakar Abu Thalib, pamane sing selama hidupnya dihabiskan untuk membela Nabi, membela perjuangan Nabi, menjaga keselamatan Nabi. Walaupun menurut keterangane ahli tarikh sampai sedane isih durung mlebu Islam. Wallahu alam. Nah, saat itu Nabi sedih, dibujuk-bujuk, diomong-omong, dinasihati supaya mlebu Islam. Isih durung gelem. Padahal belani Islam, belani Nabi, belani Islam, tapi isih durung gelem melu mlebu Islam, melu iman.
Akhirnya Allah dawuh innaka la tahdi man ahbabta walakinnallah yahdi may yasha. Engkau Muhammad tidak akan bisa memberi hidayah sekalipun kepada orang yang engkau cintai, seperti paman. Walakinnallah, tapi Allah lah yahdi may yasha, yang memberi petunjuk kepada siapapun yang dikehendaki. Jadi Allah al-hadi, Allah dakwah karo tabligh. Isone kita itu dakwah aja apik, tapi ora iso dadekno apik aja apik. Yang nomor 2 apa? Tabligh ngandani apik, ngandani tok, percaya ya itu. Yang ora sampe peksa ya. La ikraha fiddin, ora sampe peksa. Peksa kon dadi apik wis. Pokoke mesti kandhani wis didonga. Iku rungono to ora? Ngetokake sapa al-khalqu al-hirsa ing demen waro batalan al-hirsa ing apa tomak ing rakus ya. Hirsun iku seneng sing nemen. Waro batalan demen fitaati ing dalam taat. Seneng taat. Di iso berubah sifatnya atau akhlake, asale elek dadi apik, asale iku seneng dunya malah seneng ibadah, seneng taat ya. Waruju alan apa? Bali anil maksiati saking maksiat. Balik saka maksiat. Bahasa balik itu berarti lah asale lah apik. Apik terus melenceng apa tersesat. Tol mustaqim, jalan tol ya. Jalan tol yang lurus besar itu surat biasa wis nyeleweng metu balik nek pengin gak tersesat balik ning dalane. Wa hadza tariqul wa'di wan nasih. Wa hadza ta iki wis tinutur iku tariqul wa'di, dalane utawa carane nuturi wan nasihati lan nasihat. Itulah caranya. Wa kullu wa'din nanti saben-saben pitutur layakunu kang ora ana apa kullu wa'din ha kata iku kaya mengkene kang wis ditutur wis terangake ngono ing dhuwur mang ha kata iku kaya mengkono-mengkono kang ditutur fa huwa maka utawi kullu wa'din wabalun iku kerusakan alaman ing ngatas wong kala kang ngucap sapa man wasane lan kang krungu sapa man. Dadi nek nasihat itu kok gak ngono. Tujuane iku ora kok kanggo apa? Lillahi ta'ala disamping ngono kanggo akhirat, ora kanggo donya, kanggo akhirat. Ora kanggo dandani akhlake. Ora kanggo nolong wong supaya balik gelem balik ning gone kaapiane. Maka kata Imam Ghazali itu akan membawa kerusakan. Nasihat itu hanya akan merusak baik kepada yang berkata sing tutur-tutur maupun yang mendengarkan sing dituturi. Sing nasihati wae sing dinasihati iku iso padha rusake. Balkila balik diucapake innahu hulun. Innahu setune kullu wa'din nasihat iku hulun iku apa hul iku gendruwo. Hulun gendruwo bahasa Indonesia kok gaul ya gaulun. Jadi nek carane anak gaul aja gelem gaul itu anak apa manane gendruwo. Wah anak gaul anak gendruwo. Wa syaitanun lan setan. Di koyoke wae wong iku nuturi, asli iku setan ketok. Wa yadhabu kang ngilangi apa iki? Yadhabu bil khalqi yani to. Yadhabu kang
nyolong apa ngene iki gondol kang gondol ya gendruwo gondol ya ana wong di colong gendruwo digondol-gendruwo ini ya gondol ya nek nulis gondol cuma gandul hati-hati tulisan ya daku kang gondol apa hulut gendruwo bil khalqi ing makhluk tariki saking dalan wa yuhliku lan ngerusak apa golun setan hum ing al khalqu iku hati-hati gendruwo ketok nek digondol lho bahaya ketoke tutur-tutur nasihati wah asline ora pitutur provokasi wong provokator jenenge kaya jibu monggo wajib alih mengatasi al khalqu apa ayah firu arep ento melayu minhu saking gol cuti doi di annama krastune barang yufsidu kang rusak hadal qailu sapa iki lawong kang ngucap wong sing tutur-tutur fi dini min dalam agamane al khalqu iku layasati ora bisa sapa hadal qail bimithri kelawan sepadane mah bimithri ya layastati iku ora bisa bimithri kelawan sepadane hadal qail asyaitanu apa setannya masyaallah nyalano setan malah jadi sik mending setan iki setan sing ketok den sambil dasiran ini malah abot soalnya ngene lek setan awakmu diganggu kan mesti setan iki bisik-bisik nang jero ati kan setan iki auzubillahi minasyaitonir rajim ngono tapi nek rupa menungso ayo atik wae dijak marung bareng ayo utawa ono sing tutut-tutut wong wayu pisan ayo malah abot nah iki ngalang-aling setan mbok tawuti auzubillahi minasyaitonir rajim malah guyu-guyu dene niku abot man ta sapane wong kana kang ana lahu kedue man yadun apa tangan kekuasaan wa kudratun lan tegese kekuasaan ya jibu monggo wajib alih ngatasé man ayun zilau apa arep enten ngedonake sapa man hu ing hadzal qail an mana biril mawaid sangi pira-pira mimbare pira-pira mau itu nek iso nek enek wong sing sanggup ngedukno menurunkan orang ini sing tampilannya itu apa koyok wong apik ya pidato penasihat tapi ternyata aslinya dia itu provokator nek iso dukno teko mimbar dukno wae turun medun ae bahaya iki wayam na'ala nyegah sapa manhu ing hadal qail amma sing barang basyara kang nandangi sapa hadal qail fa innahu mongko stune apa iku mang yamna'u iku min jumlatil amri bil ma'rufi saking kumpulane amar ma'ruf wa nahyi munkar lan nahi munkar iku termasuk amar ma'ruf nahi munkar ngedukno pidato pembicara apa mubalek apa sing dadi provokator dukno wae dukno kon mulai rasa disangon jadi soalnya setan ketok doyan sambel ndasiran auzubillah min wasal itu kang kaping 3 syarate apa jadi Imam Ghazali wingi oleh awamu oleh nuturi wong pemenah wis didadekno percaya dadi mubalek dai misalnya penggaweane tutur-tutur oleh syarate mangi ya nomor 3 apa mimma iku setengah saking barang tadau kang kudu ninggal nek mang kudu dilakoni iki kudu ditinggal tadau kang kudu ninggal sapa sira ala tu khalita iku arep yen to ora srawung ora ngumpuli bergaul sapa sira al umara aing pira-pira umara apa umara sapa umara umara iku ya jamae amir iku wong sing merintah jenenge pemerintah wong sing dadi penguasa di jabatan ya ning gone
kekuasaan ora ku supaya ditinggal ditidoi ya jadi serawungi. Ini menurut Imam Ghazali kitab ini. Wassalatina lan pira-pira sultan. Sultan iku ya mbah gubernur mbah apa wae pangkate jabatan dunya. Wala tarahum wala tara aja ningali sapa sira hum ing umara salatin. Aja mbok awasi, maksudnya aja mbok perhatekno. Melihat itu memperhatikan. Sebab wong nyawang, wong gelem nyawang berarti kan wong sing seneng. Awakmu nek gak seneng nyawang ora. Enek wong kowe juwenes mek wonge. Terus kowe papasan mlaku. Kowe seneng nyawang kok gak? Mesti malah gak nyawang. Jempernak ngono malah mau nyawang. Dadi gedeng. Gak oleh nyawang berarti dikongkon apa ora usah diseneng ning gone. Sing gak diseneng iki ora kok wonge ya, mari apa duwe jabatan dunya ngono. Kekuasaan itu identik dengan dunia atau kekuasaan. Astagfirullahaladzim. Ya naruh ya tahu. Karena setune ningali umarok salatin wa mujalasatahum lan lungguh bareng. Ya, mujalasah lungguh bareng-bareng. Lawan umarok salatin wa mukhalatahum lan ngumpuli umarok salatin afatun iku bahaya adimatun kang gede berbahaya. Iya terus awakmu dadi panitia utawa dadi pengurus PTPK utawa apa lembaga pendidikan yang mau nggak mau harus apa hubungan dengan penguasa, misalnya urusan administrasi apa laporan apa kan kudu hubungan mbek penguasa, mbok penjeluk tanda tangan, mbok apa lebih terus. Ora oleh dekat-dekat ambek penguasa, nah, tapi kowe butuh terus piye? Ini diterangkan Mbok Ghazali. Walau tuli ta'ala lamun dicoba sapa sira. Dia kelawan ru'yatuhum. Lawan mukhalatatuhum ru'yatuhum. Tapi nek kowe dicoba mbek pangeran ngono iku piye? Maksudnya awakmu dadi kaya mang sing tak ndom. Duwe tanggung jawab mau enggak mau harus hubungan karo penguasa. Ora karep dhewe karena tanggung jawab sebagai orang yang dipercaya mengemban amanat ngono. Wis tanggung jawab piye terusan? Kudu sapa? Bolak-balik ning gone kantor pemerintahan, ngene bupati, gubernur, presiden, misalnya. Piye terusan? Ada gak oleh cedak penguasa. Walau tuli tabiha. Dak mongko ninggalo. Dak mongko ninggalo anka saking awakira. Madhahum ing muji umarok salatin wa tanaum lan tegese muji umarok salatin. Aja sampai ya gak apa-apa tapi aja sampai kowe iki ngelem-ngelem. Apik ya wong iki kaya pejabat iki kaya apa. Gak oleh ngelem. Di annallaha karena setune Allah taala halih maha luhur sapa Allah. Ya ghadabu iku bendu sapa Allah. Bendu apa? Murka. Allah murka. Idza mutiha nalikane dipuji al-fasiku sapa wong kang fasik. Wa dzalimulan sapa wong kang zalim. Nek enek wong fasik, wong zalim dipuji, Gusti Allah muring. Lho, wong ngono kok dipuji, sing dipuji kan kudune Allah ya. Ayo malah muji-muji wong. Ya Allah naudzubillah. Mas penguasa ki yo mosok kabeh ngono yo nek sing ora ngono yo nek sing apik. Mak umume apa kan ukurane kan umum.
Saiki delok pengen oleh jabatan wae carane kaya ngono. Pengen dadi lurah carane piye? Yen oleh swara akeh carane piye? Lho, dikawiti nganggo dhuwit to sing akeh. Apa yang dimulai dengan uang nanti berakhir dengan ya sing akeh ngono. Jadi saiki kaya-kaya jabatan iku tuku. Meh rata nek akhir zaman. Lah ngono iku kan wis piye? Wis mampu. Waman lan utahi sapane wong da'a kang ndonga sapa man lituli bakoi maring dawane umure umarok salatin. Bakok iku urip, dawane urip maksude umur, dawane umure umarok salatin. Fakot ahabba mongko temen-temen demen sapa man ayu so ing yen di maksiati Allah sapa fi ardin dalam bumine Allah. Apa meneh ndongakno penguasa mudah-mudahan diberi panjang umur. We serawung we jane ora oleh. Apa meneh ndongakno panjang umur. Semoga Bapak kita ini kita diberi panjang umur dan lama jabatannya. Nah nek sampai ndongane ngono jare Imam Ghazali, lho ya. Jadi Imam Ghazali kabeh fakot ahabba berarti dia senang kalau ada orang maksiat kepada Allah di atas buminya Allah. Nah, seneng nek Gusti Allah ku dimaksiati. Ya Allah, naudzu wis ora sadongakno panjang umur piye to ame. Semoga tambah baik ngono ya. Tambah baik, tambah apa? Nek ndongakno ngono ae. Tambah banyak membantu, menolong sesama. Kita doakan mudah-mudahan jadi orang yang ikhlas. Ngono ae nek ndongakno. Warabiulan utawi kang kaping 4 sing kudu ditinggalno nalika kita nuturi wong. Mimma san iku setengah sing barang tadau kang ninggal sapa sira ala takbalo. Takbalo sampe. Ala takbala. Iku arep yen ta ora nampa sapa sira saean ing suwiji min atail umarai saking pawewe umara. Gak oleh nrimo pemberian umara. Wa hadayahum lan pira-pira hadiahe umara. Hadiah. Apa penghargaan. Pemberian gak oleh jane. Jane to mestine ya gak oleh. Piye? Kenapa? Gua ana alasane. Wa inalimta hale senajan weruh sapa sira ana ing setune hadayahum hadiah-hadiah mau minal halal iku saking barang kang halal walaupun kau tahu pemberiannya itu halal li annatom krana setune toma apa suweneng sing tenanan nek dikei hadiah kira-kira tambah seneng ning gone sing menehi apa ora? Malah seneng kok. Aku diwene-wene. Mesti tambah seneng nek sing menehi. Mosok diwene wong terus gak seneng. Mesti tambah seneng. Lah tapi sing ku seneng iku sapa? Umara. Lah nek li anato makro seneng minhum saking umara yufsiduddina. Yufsidu iku bisa ngrusak. Ya Imam Ghazali itu bisa ngerusak apa tomak minhum adina ing agama, bisa ngerusak agamamu. Di annahu karena setune kelakuan. Ya tawalladu iku bisa timbul. Iku bisa timbul minhu saking atau mau minhum saking seneng marang umarok mang akan timbul apa al mudahanatu ngatok sifat ngatok apa ngatok
bahasa Indonesianya mengatok gak ya? Apa ki? Ngatok itu ya apa nggak bisa ngatok? Pengen dihargai apa? Ngatok. Mudahanah. Ngatok. Boleh. Bahasa Indonesianya aku roh. Mencari wajah. Mencari muka. Apa singkatannya? Carmuk ya. Apa mencari muka? Jadi akan timbul suka mencari muka kepada orang itu yang memberi itu ya. Saiki sing apa istilah itu nek undangan teko pejabat teko masih sedih loh. Jadi alasannya apa? Sing penting setor wajah. Setor wajah. Cari muka wis setor wajah iku mung dulure misanan. Wa muraatu janibihim lan ngrekso arahe apa? Umara. Menjaga apa dari menjaga keberadaannya di hadapan umara. Wal muwafaqatu lan setuju. Nah iki setuju fi dzulmihim ing dalem dolime sapa umara. Jadi wong iku nek nampa gelem nampani berarti seneng lan setuju marang wong sing menehi. Walaupun sing diwenehno hadiah iku apa barang halal, tapi tetep gak apike mergo sing menehi sapa. Nek sing menehi wong sing apa dudu pejabat. Wong ya nek meneh dia teko pacar piye? Oh iya padha wae ora oleh kuwi. Nek tujuan wa hadza lan utai ikilah kang tinutur kabeh kulus kabeh hadza fasadun iku ngrusak fitini ing dalem agama iso ngrusak agama wa qallu madarati lan utawi luwih sithike madharate ya umpama bahaya madarat sak pira to saithik iku sak pira wa qallu madarati utawi luwih sithike madarate tak balu syai'an min ata'il umara nampa pemberiane umara anaka iku sedune sira ida qabilta nalikane nampa sapa sira ataya ing pira-pira pemberian pira-pira pawewe umara wan tafa'talan ngalap manfaat sapa sira min dunyaum saking donyane umara ahbab ta mongko bakal seneng sapa sira ing umara. Jadi dudono seneng akhire. Kowe dikeki sarung, astagfirullahaladzim. Kowe dikeki sarung. Lah nek sarunge nggo kan berarti kan seneng wis sing menehi, ya ta? Kowe tau dikeki sarung sapa ngono mbok gawe to ora? Kula mboten kula damel, Pak. Tekene apa? Kula mboten seneng mbek sing ngekeki. Nek mbunggo berarti seneng. Pamane sing ngekeki si dia. Si dia iki sapa? Ya, itu artinya ngene. Diwalik ya, diwalik. Nek kowe dikeki apa-apa mbek wong, dudono matur nuwun. Carane piye? Kudu mbok gawe. Kowe nek dikeki apa-apa gawe. Dudono nek iki seneng dikeki. Nek kamu ora nyetokno. Ketok matur nuwun. Mas yo sing diwenehno iku gak cocok mbek ati mbek karepem tukono klambi wabang ngono. Wabang, tapi ora seneng abang, seneng anem ijo, senengane ijo tetek dikek abang. Nah, tapi nek wis sing ngekeki kuwi wong wis seneng mbek wong mbunggo ora. Tak nggo, Pak. Paling gak pendak nek petuk wonge ya. Nek pas petuk wonge tak nggo, Pak. Ben wonge iki seneng ngono ta. Kan berarti nyenengno. Jajal rata bunggo blas. Nah, mesti wonge ya angen-angen. Kayak kok ora tau ketok tinggo. Ya perasaan. Jadi wong gelem gawe berarti dono seneng. Jadi nek kadung gelem nampa hadiah penguasa, adek mbok manfaatno tenan ya berarti kok dianggap iki seneng wonge.
Wa man ahabbalan wa man sapa ahabba kang demen sapa man ahadan ing wong suwiji yuhibbu moko demen sapa man tula umri ing dawane umure man. Dawane umure sapa ahadan ya. Tula umri ing dawane umure ahadan wa baqai lan uripe ahadan bidzarurati kelawan mesti. Ora kelawan darurat meneh kelawan mesti. Dene wong iku seneng ning wong mesti ya seneng supaya wong kuwi urip terus kowe urip saya seneng mbek si A iku senengane meneh-menehin kira-kira dongamu piye muga-muga wong iku dawa umur ben terus apa iso meneh kowe. Lah nek ora ta meneh blas ya mati kira wong mati piye kira. Alhamdulillah. Tapi nek ana wong lumayan mati masa utang isi ya Allah kok kuwi to sing mati kok gak kae. Wa fi mahabbati baqai dzalimi tapi ki penguasa ceritane Umar sing mbok seneng iki. Wa fi mahabbati baqai dzalimi lan iku ing dalem demen uripe wong kang dolim iradatun utawi kekarepan ya fidzulmi ing dalem kedzaliman ala ibadillah maring pira-pira kawulane Allah taala. Lah nek sing mbok arep-arep iki kok pejabat. Nah, pejabat iki padahal terkenal senengane korupsi, senengane menyalahgunakan jabatane, ya tanggung jawabe misale. Tapi mergo wong iku senengane meneh awakmu. Ya awakmu seneng mbek wong liya ku pentolo misal. Nek seneng mbek kuwi berarti seneng nek kedzaliman ini terus berlangsung. Ya, kedzaliman terhadap ibadah kawulane Gusti Allah sing akeh. Wa iradatu kharabil alami lan ngarepake rusake donya. Berarti menginginkan rusaknya dunia. Fa ayyu syai'in yakuna dhara minha. Fa ayyu syai'in mongko utawi endi-endi perkara utawi endi suwiji yakunu kang ana apa syai adara iku luweh bahaya luweh madarat melarati min hadza ketimbang ikilah iradah mang kepenginan kaya mang lidini maring agama wal akibati lan akibate urusan. Kalau sampai seperti itu ingin supaya kedoliman terus terjadi, ingin donya ku tambah rusak gara-gara pejabat sing gak tepak ngono iku mang, terus apa ada hal yang lebih berbahaya daripada keinginan seperti ini untuk kebaikan dunia dan kebaikan urusan-urusan yang lain, kebaikan agama ya, kebaikan agama dan urusan yang lain. Berarti gak mikir agama, ora mikir urusane wong akeh. Wa iyyaka wedya sira, iyyaka engko wedya sapa sira ayyahdaaka ing arep yen to bujuk ka ing sira apa istihwa usyayatini apa plesetane pira-pira setan. Plesetane pira-pira setan. Jadi takutlah akan caranya setan menggelincirkan seperti ini. Meleset. Au qaulu ba'din nasi utawa setengah ucapane setengah menungso laka maring sira bi annal afdhala kelawan sedune kang luwih apik wal awal lan luwih utama iku anta khuda arep yen to ngalap sapa sira dinar ing dinar wa dirham lan dirham minhum saking Umar wa tufariqauma lan mecah-mecah sapa sira huma ing wa tufariqa lan bagi-bagi sapa sira huma ing dinar dirham bainal fuqara'i wal masakin ing dalem mantan fuqara lan masakin. Enek sing muni ngene wis tampani ra apa-apa sing penting ora mbok pangan. Kok nek kowe nampa dhuwit teko Umara dum weneh-wenehna sapa fuqara masakin. Sing penting kowe ora mangan. Enek sing ngono. Nasihate apik tenan iki. Sepenting kowe ora mangan ra manfaat lah wis.
Mainan wong sing buta-buta kae. Kok nek gak ngono ora tok wong-wong kae. Nah, kok nek kowe diwene kan kowe menapa dadi kran. Terus sampai nang. Nek sing nutur-nutur ngene, apik to, Nan? Sepintas apik ya. Sepintas apik dirungokno penak merdu lagune ya. Fa innahum maka setuhune apa mau marok yunfikuna iku menehi sapa marok fil fiski ing dalem kefasikan wal maksiati lan maksiat. Wa infaku kane sing meneno wong fukara apa umaroke langsung wong sing dolen mang Pak berarti iku kefasikan to maksiat muga apa dadi pejabatane ngene iku mang. Tapi nek sing meneno awak kowe kan wong apik. Kowe nomor duit teko marok adek duit jadi yo halal itu. Terus butuh-butuh ning fukara masakin. Muga kowe teko pejabat kowe mau rame mangan terus butuh masuk masakin. Wa infaku kalan infakira ala du'afa inasi ngatasi apes-apes menungso khairun iku luwih bagus min infaki ketimbang saking infake umara. Ya dikaya ngono nek nasihati wong omongane wong-wong ngono. Fa innal la'ina moko setuhune setan alain kang di laknat kotoah teman-teman ikut teman-teman wis motong sapa lain setan ana kok kathirin ing pira-pira gulune wong akeh minan nasi saking menungso bihadhil waswasati kelawan ikilah keragu-raguan. Hati-hati. Dadi omongane wong sing dirungokno kaya mang penak mang jere Imam Ghazali iku padha mbek was-was sing mlebu ning atine. Piye? Tak lakoni apa ora tak turuti apa ora ya to? Iki malah awakmu ragu-ragu. Padahal asline kan wis jelas to. Iku dhuwit saka marok gak usah ditampa. Nah, iki kowe dirayu kaya ngono, ora sambung pek dhewe, rasa mau wenehno wong. Padha mek ngene lho. Wamu njajal dolanan gak jarak gak niat melok apa? Melok kope. Tapi kowe kan niat asine jajal ngono ta. Duduk menang apa menang kowe? Menang oleh dhewe akeh. Piye aja? Gua atau gak duwe? Tak gua ae wis haram gitu. Lele nek sing ngomong lele. Apa mbok gua? Sing penting kowe ra mangan ra manfaat lah wis duntuno kalau wong ora duwe kalau. Aja piye ngene. Ini ora melok mangan tapi melok nduk ya. Akhirnya dibikin ragu-ragu lah. Banyak jere Imam Ghazali banyak orang yang terpotong lehernya. Apa maksudnya? Cara perang kepenggal gulune berarti menang atau kalah? Kalah. Sing dikalahno karo al-lain sapa? Setan. Dengan cara seperti itu. Iku dianggap tipuan. Dianggap iki apa bujukan yang bisa membujuk kita itu. Pakot dakarna lan teman-teman wis nutur coba nyusun mu'alif ing kang tinutur ya ing ungkapan fa'inal laina sak terus fi Ihya ulumi dalam kitab Ihya Ulumuddin fatuhu mongko nyubriya sira goleki buka kitabe fatlu mongko nyubriya sapa sira ing Ihya Ulumuddin tamata ing gune iki lho bali ning gone mengarep pang balik ning gone infakuka ngene wis infakuka ala atoyal sapa mang atoyal umarok menehi apa sing asale pemberiane sapa jabat iku bu infakno bu ing iku mang fi Ihya Ulum ing dalem kitab Ihya Ulum fatlu mongko nyebut sira ing perkara samata ing dalem kono-kono kitab
Ihya Ulumuddin. Golek keterangane ning Ihya enek. Aku tahu oleh cerita iki. Saya itu punya teman, bapaknya itu sugih. Biyen asale sugih, anaknya akeh sugih. Akhire mergawe bangkrut. Tek donyane. Tapi wong iki wong sing anune tenan, zuhute tenan. Nalika wis jatuh bangkrut iku donyane entek, sing gemangan apa iku kangelan sampai anake iku dipek wong oleh, diwenehno, dipok di rumah. Mergo sadar dene dhewe wis ora iso ngingoni. Lha iku nek cerita bapake iku ngger masih ku ngesakno melas. Akeh sing welas sampai termasuk maling lho welas. Enek maling wis terkenal ning desa kono kan penggaweane maling. Iku nggawa beras moro. Nomeh, mergo ngesakno. Jadi dikai beras apa? Maling. Nah, beras iki akhirnya begitu ditinggal nama beras iki dipendem. Maksudnya ora dipangan, ora ditompo gak dipangan. Oh. Soal iku kira wae. Tak wen aku mau mangan, sing penting aku gak mangan. Tak weno. Wong liya ngono ya. Nah iki contoh. Ya nek iso ditolak, tapi yo nek gak iso nolak terus mangan ya sing penting gak dipangan ya gak usah di. Ini kalau kita memahami pendapat Imam Ghazali di kitab Ayyuhal Ma'lan. Ini 4 hal yang harus ditinggalkan. Nah, enek sing 4 hal, 4 perkara sing kudu dilakoni wong sing kepengin selamat saka bahayane ilmu sing gak dilakoni. Ning akhirat ilmu sing gak dilakoni akan menjadi musuh. Kecuali ada yang memperhatikan 4 masalah sing kudu ditinggal apa. Insyaallah kita baca lagi besok. Nanti ini malam 27 ya, malam ganjil di salah satu kitab diterangkan nek Ramadan niku kawite wulan apa dinane Jumat kalau tidak salah. Ya, termasuk pendapatnya mu'alif ya. Nek Jumat iku kawite Lailatul Qadare insyaallah malam 27. Nah, malam itu mulai kapan malam? Ibarat asar iki wis ditung to rong. Maghrib ya surup ya. Nah, aku surup nang gedho tenan iki malam itu likur iki ya. Nah, iso ya sedekah sak duwene. Kok ibadah ning malam Ramadan iku khairun min alfi syahr. Sedekah sak duwene kok untuk apa ya atau maca Quran, sholawat, diratani lah. Apa diratani dilakoni itikaf. Kok khairun min alfi syahr. Demi jeti aku, demi jeti 100 bulan ini kan. Ya aja, ini mengingatkan saja mengingat diri saya sendiri dan kita semuanya supaya kita besok bisa bersama-sama ya, sama-sama nompo keselamatan, nompo kenikmatan ning akhirat. Syukur iso bareng-bareng terus ning swargane Gusti Allah bareng kumpul mek Kanjeng Nabi Allahumma sholli Muhammad. Amin ya robbal alamin. Di sini mudah-mudahan kita selalu diberi hidayah oleh Allah, dibimbing, diberi kekuatan iman Islam, kesehatan lahir batin untuk mengisi sisa umur kita ini dengan sebanyak-banyaknya beribadah kepada Allah. Dengan puasa kita, pada Ramadan kita semuanya diterima oleh Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal alamin. Kemudian wabah yang masih berlangsung ini cepat diangkat dan dihilangkan oleh Allah. Amin ya rabbal alamin. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin.
مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم الحبيب الذي ترجى شفاعته كل هول من الأهوال يا ربي بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم سبحانك اللهم أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.